Saelek-eleke sira kabeh ya iku wong sing ora duwe bojo. Keranten napa ngeten? Urip iku nek ora duwe bojo, ora penak. Wis mulai bantah. Aku duwe bojo kok tambah lara leh, Pak. Ngeten. Wong sampai nikah, wong lanang nikah, duwe bojo sholihah, nurut pengertian, qanaah dikai sithik nrimo, syukur dikai akeh. Wong lanang kok nikah karo wong wedok sing sholihah, uripe raja, Pak. Mulya dadi raja. Turu dibarengi, kesel dipijeti, mangan disugoi, apa maneh, kelambi diumbahne, masak dimasake. Dadi wong lanang kok sampai duwe bojo sholihah, mulya dadi raja, Pak. Ora ana penake wong ngalahno raja. Mulane sing urung nikah lara tenan. Umbah-umbah dhewe, mangan imbah dhewe, turu dhewe gak penak kabeh. Niku ra nek sholihah, Pak Yai. Nggih. Lah nek bojo kula cerewet, judes, ngamukan. Nek ngamuk kadang-kadang nakur barang, Pak. Kok duwe bojo ora sholihah? Sampean sabar. Nerima takdir kaya ngono kuwi. Sampean dadi wali. Dadi gak ono nikah gak penak. Ra lupute dadi raja ya dadi wali. Seneng kene iki raja atau wali sing akeh? Sing terus terang kok kene leh modele. Terus bagaimana menempatkan posisi kita? Bapak Ibu, ada satu kisah. Keranten ini sebagian besar pengusaha. Saya pernah meneliti ada perusahaan besar yang bergerak di teh. Ada teh sosro, ada teh hijau. Jenengan kalau buka produk ada teh hijau, itu pemimpin tertinggi se-Jawa Timur namanya Pak Haryanto. Itu 4 tahun yang lalu pernah jungkir balik sama saya. Maksudnya ketika bangkrut kalih kula. Alhamdulillah sakniki sukses. Santri di Tuban ini, merek santri itu kalau Jawa Timur yang pegang namanya Pak Diki Fanani, teman akrab saya. Kalau Bojonegoro, Tuban, Lamongan, Blitar, Jombang itu yang pegang namanya Pak Eko, tapi bukan Eko Nurdiawan. Eko teman saya. Ternyata ada perusahaan teh, diproses sedemikian rupa jadilah teh. Dikasih botol, botolnya sama. Diangkut dengan truk yang sama. Diangkut dengan sopir yang sama, isinya teh kandungannya sama. Kemudian diecer, ada distributor besar, ditaruh di situ, dijual di toko-toko kelontong, harganya Rp3.000. Kemudian teh ini dibawa ke supermarket, ditaruh di mall besar, di supermarket besar, ditaruh di kulkas lemari yang atas. Sekali orang pertama masuk supermarket itu, dia pajang di depan, harganya sudah menjadi Rp30.000. Dari 3.000 menjadi 30.000. Scale up-nya 10 kali lipat. Yang tidak tahu scale up itu apa, sok belajar bisnis tak ajari. Kemudian dibawa di hotel. Sama pegawai hotel ini, botolnya dituangkan di gelas, dikasih es tehnya ini, disajikan ke para tamu yang nyewa hotelnya 1 hari 1 malam 1.500.000, tehnya seharga 70.000. Tehnya sama, produksinya sama, sopir yang ngantar sama, truk yang ngantar sama. Kenapa? Harga jualnya berbeda.
tempatnya yang membedakan. Suami yang ditempatkan di sisi mulia, dia dari raja. Sing dadi wali ya mungkin iku sing 70.000 ya sing kuwi, Pak. Tempat yang terbaik itu aulia, waline Gusti Allah. Mulane nek duwe bojo cerewet judes alhamdulillah 70.000. Alhamdulillah. Bojone nurut 10.000. Tantangannya tidak terlalu banyak. Apalagi yang istrinya takut, apa ngomong wedi, apa njaluk wedi 3.000. Wis pingin duwe bojo cerewet nurut apa wedi? Nek bojomu wedok wedi nilaimu 3.000. Nek bojomu rodok wani titik nurut tapi 10.000. Nek rodok kendel apa-apa dikomengi 70.000. Jadi nikah itu ibadah yang paling enak. Ibadah yang paling enak niku napa? Nikah. Mulane nikah 1 boleh, Pak, boleh. Nikah 2 boleh, tapi belum saatnya diterangkan. Kok tak terangno oleh mokel kabeh, Pak. Belum saatnya. Nanti insya Allah pertemuan setelah 1 sampai 2 tahun baru ada bab ta'addud, bab poligami. Sekarang sabar dulu. Sekarang bina keluarga bahagia dulu. Jadi nikah itu nek gak dadi raja ya dadi wali. Pak, nggih. Terus nek nikah ngoten niku wong wedok tugasnya nopo? Saya pernah tanya kakak saya, Mas, umpomo kita oleh milih lanang apa wedok ning Allah, cara jenengan milih dadi wong lanang apa dadi wong wedok? Terus kakak kula dadi wong wedok le. Alasane napa, Kak? Dadi wong wedok niku muk 3 penggaweane. Taat Allah, taat Rasul, taat suami, surga. Paling gampang mlebu swarga niku wong wedok. Soale penggaweane muk 3. Taat Allah, taat Rasul, taat suami, surga. Wong lanang tanggung jawabnya banyak. Isah-isah itu tanggung jawab laki-laki. Nyaponi omah itu tanggung jawab laki-laki. Ngetero sekolah anak itu tanggung jawab suami. Adang menanak nasi itu tanggung jawab suami. Jadi suami itu tanggung jawabnya banyak. Sedangkan istri hanya 3. Taat Allah, taat Rasul, dan taat suami. Dik, apa Mas? Penggaweanku lho Dik, akeh Dik. Terus aku njaluk tulung Dik ya dano Dik ya. Nurut melok adan. Dik aku gak sempat nyapu Dik ya tulung Dik ya sapokno. Nurut nyapu surga. Sing muni hore, waduh. Jebule ngono. Taat Allah, taat Rasul, taat. Tapi kenapa kenyataannya ketika Rasulullah Mi'raj diangkat oleh Allah dari Masjidil Aqsa sampai Sidratul Muntaha, Rasulullah diperlihatkan oleh Allah penduduk neraka. Ternyata penduduk neraka yang terbanyak adalah wanita. Padahal paling gampang mlebu swarga niku wong wedok, tapi ternyata isine neraka paling akeh wong wedok. Sebab nopo banyak permasalahan. Dosa wong wedok paling gede niku ngersula nalikane dikei nafkah, dikei akeh jere sithik, dikei sithik dhek ingkar.
dikei akeh ora syukur, dikei sithik melawan. Iki sing paling akeh ning klebu neraka wong wedok perkara kurang qanaah. Makane benjing kitab Adabul Islam fi Nizamil Usrah niku enten wong wedok nek pengin klebu swarga paling gampang jenengan diparingi pinten-pinten, Dik, iki nafkahmu, alhamdulillah, barokallah, terus diambung duwike ngene dilebok osak. Matur nuwun Pak, ya ngoten. Swarga. Dik, apa Pak? Iki lho. Apa iki? Anakmu wayahe bayar, anakmu wayahe bayar. Bane motor bocor. Mara tuwa njaluk suntik iki apa? Sing lanang sabar, sing lanang dadi wali. Apa hubungannya wali karo wong wedok sing wani? Kok wong wedok mlebu neraka? Karena kewaliannya tidak membuat dia ridho terhadap istrinya. Ini sing lanang ngene, kapok kowe ning neraka. Dhek lali, Pak, nek sing wedok ning neraka, yo ganduli sing lanang. Jadi nek kepingin mlebu swarga bareng iku gampang. Piye ridholah terhadap kelakuan buruk istrimu, kemudian diedukasi dengan baik, ayo mlebu swarga bareng-bareng. Allahumma. Nah, ini tujuan kajian samawa. Sing diwaca sing qiraah Dik wau. Dik wau menerangkan tentang Hannah. Hannah. Mulane surat Ali Imran niku surat keluargane Imran niku menceritakan tentang Hannah. Hannah niku sinten? Maryam waladat Isa. Isa apa? Nek ngarani Hannat waladat Maryam, Maryam waladat Isa. Dadi Hannah sing diwaca dik wau, Hannah niku ibuke Maryam. Maryam gadah anak Nabi Isa. Kenging nopo kok Ali Imran sampai disebut teng Al-Quran? Karena teng keluarga Imran ini satu keluarga yang mendedikasikan keluarganya untuk mengabdi kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahumma sholli ala Muhammad. Oh. Nikah itu gampang. Nikah itu gampang. Gawe keluarga bahagia gampang. Sing muni angel aja diterusno. Gawe keluarga bahagia gampang, nikah ya gampang. Terus nikah niki salah satu ibadah sing tuwa. Soale nikah itu pertama kali dilakukan tidak di dunia, tapi pertama kali dilakukan di surga. Mulane kula jenengan nglakoni ijab qabul nikah niku padha karo nglakoni ijab qabul mlebu swarga. Soale biyen nikah pertama kali teng pundi? Teng surga. Sing dilakoni Nabi Adam karo Hawa. Sakniki kula jenengan pun nglampahi. Rukune nikah mung 4. Ana nganten lanang, ana nganten wedok, ana ijab qabul, ana wali, ana saksi. Sah. Gampang. Tapi akeh keluarga sing ora bahagia, niki masalah, Pak. Terus Kanjeng Nabi tungkahul mar'ah li arba. Wong wedok iku dinikahi sebab 4 perkara. Siji li jamaliha, krana ayune. Ayune iki aja kok terus mbok. Ya wis aku tak golek sing ayu. Aja ditafsiri ayu secara passion. Ayu niki ana loro. Siji ana ayu sebelum nikah, loro ana ayu setelah nikah. Ayu sebelum nikah niku mesti perkara genetik. Bapake ganteng, ibuke ayu, duwe anak ayu. Tapi bocah ayu mbok nikah gak mbok sirami kebahagiaane. Gak pupuk dengan nutrisi kemakmuran nafkahi.
Wong wedok ayu kaya apa saurung nikah, terus mbok nikah ora mbok bahagiakno, terus mbok nikah ora kok kepenakno, nafkahe mbok kurang-kurangno, dadi wong lanang medhit mecikil. Wong wedok ayu kaya apa dinikah wong lanang model ngeten iki ya watuk terus mengi mengkrik ambekane Senin Kemis kok mundak brodol rambute Pak. Wong wedok ayu kaya apa ora dibahagiakno, ora dikei nafkah cukup, elek. Ada cantik setelah menikah. Cantik setelah menikah itu bapak ibu yo biasa, bocah yo biasa. Bareng bok nikah, masya Allah, bok bahagiakno, bok kepenakno, bok kei biaya perawatan, nafkahe bok luweh-luwehno, masya Allah. Wong wedok elek kaya apa, nek bok garap kaya ngene, mundak burus, ayu sampai kanca-kancane pangkleng kabeh. Lho, Mbak, wayah reuni sekolah, Pak. Wayah reuni sekolah, koncone kaget. Sampean rak siti kae. Yo, lah kok malah. Lho sapa nu bojoku kok ngono. Ngeten iki ya dikai biaya perawatan barang. Masya Allah. Berarti kalau kita menikah karena kecantikannya, cantiklah setelah menikah. Jangan sebelum menikah. Mulane ketara. Keluarga niku ketara. Nek sing wedok kok apik-apik burus-burus, oh berarti sing lanang gemati cukup nyukuri. Perawane blengah-blengah irunge mbangir gak karu-karuan, dirumat wong tuane makmur, dirumat wong tuane ayu, bareng dirumat bojone kok menggeh-menggeh. Bareng bojone loro-loronen menggeh-menggeh. Munda elek curhat karo koncone. Mas, aneh ngopo Kak? Bojoku kok ngono ki mosok tak tukar guling wae, Pak. Bareng dicerai, ditukar guling, duwe bojo liyane, padha, Pak. Ternyata bojone sing ayu pertama dinikah wong liya tambah burus. Oh, berarti cantik yang sebenarnya tidak sebelum menikah, tapi cantik yang sebenarnya setelah menikah. Sing lanang kok tiarap iki piye sing lanang mau weneng ngene sing lanang. Modele kaya ndak ndredeg ngono model. Terus bandingno. Pantesan bojoku dikongkon isah-isah wong. Ya Allah, ya ayo bahagiakno keluarga. Kemudian 5 lihat. Menikahi wanita itu karena hartanya. Harta ini jangan diartikan anake wong sugih terus mbok nikah. Ini pemahaman yang kadang-kadang orang golek anake wong sugih. Nikahi wanita karena hartanya yang dikumpulkan bersama setelah ijab qabulnya. Buktine ayate iyakunu fuqara'a yughnihimullah. Perintah Gusti Allah kowe kongkon nikahi wong wedok sing melarat apa sing wis sugih? Melarat, Pak. Kalau kamu menikah dalam keadaan miskinmu, maka Allah akan membuat dirimu kaya. Soalnya ngene, cah lanang-lanang kuwi sing jek Joko. Nek cah wedok gelem mbok nikah dalam keadaan engkau jatuh hari ini, engkau tidak mempunyai apa-apa hari ini, engkau fakir hari ini, bojomu mesti neriman. Bukti nek gak neriman ya ora ngarah gelem. Tapi nek hari ini ada anak parlente delok sing terlambat nikah wi. Alasane saya harus mapan dulu, saya harus keren dulu, cukup dulu baru nikah. Titeni apa yang terjadi? Siji wis terlambat nikah, wong nikah wi penake ra kaprah. Umur kok 35 lagi nikah, roh rasane ngene atau biyen-biyen. Malam pertama nangis dhek. Perasaan yang nangis bahagia, sampean kok nangis bahagia Mas? Gak dek, aku nangis penyesalan. Lah kena apa? Roh ngene atau dek biyen dek. Setelah keren,
punya mobil, jadi pengusaha, pekerjaannya mapan, dinikah oleh wanita, yang wanita itu pancen ngincer bandane. Akhirnya jenenge wong lanang nyambut gawe kadang ono ambruke. Seperti corona kemarin, masya Allah berapa pengusaha kita yang ambruk. Ora trimo ambruk pengusahane Pak, usahane ambruk Pak, bojone melok minggat. Perkara wis kulino bakul kudung duweke akeh. Wareng corona pasar tutup, jalan PM apa di apa PMKM apa? PPKM. Jalan kena PPKM, pasar tutup 2 tahun Pak. Biasanya sedikit dikai 3 juta, sedino dikai 3 juta, bareng kena corona 30.000. Sing wedok wis Mas, prai Mas, aku buk garap ngene ra kuat. Maka menikahlah saat fakir, harta akan semakin banyak. Allahumma. Nanti di kitab Adabun Nidhamil Israh niki Adabul Islam nanti ada kaya dan miskinnya suami tergantung cara pengelolaan istri. Binjing enten, saiki urung wayahe. Sing nomor 3, setelah 5 liha linasabiha, nikahlah karena nasabnya. Ada orang Pak menikah mencari nasab, keturunan kiai-kiai dhewe sing wong tani wong Jawa. Ketika reoni haul, reoni bani ini, orang ini merasa terasing di pojokan. Karena apa? Semua membahas nasab, dia tidak punya nasab. Maka yang paling penting adalah menikahlah karena agama. Bapak Ibu, kenapa sih Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menekankan menikahlah karena agama? Karena ternyata hanya agama inilah yang bisa memperkuat ikatan rumah tangga. Nek jenengan Pak mboten ngaji sampai didik bojo nganggo apa? Bu jenengan nek mboten ngaji nek didik anak nganggo apa? Nek anak-anak kula jenengan mboten diulang ilmu agama, nek menjalankan kehidupan terus kepriye? Makanya agama niki sing paling penting ing dalam urip. Buktine sakniki ngapunten. Winginane iku viral. Ana wong duwite yo akeh. Soale iki ana wong ngersula ngeten Pak, pangapunten Pak Yai. Saya itu sebenarnya bahagia. Tapi gara-gara nafkah saya kurang, gara-gara suami kurang penghasilan, saya merasa resah Pak Yai, saya kurang bahagia karena penghasilan kurang. Nek materi sebagai sumber kebahagiaan, winginane ana wong duwite akeh, sugih ra kaprah, ayu, pinter nyanyi, bojone ganteng, ngono sing wedok dikaploki. Bengep kabeh Pak sampean Pak. Ora ning sing kenal ketoke wong-wong. Kenal to sampean. Wonge ayu, sugih, nyanyine penak, nikah karo wong lanang ganteng, karo sing lanang sing wedok diteket dikaploki. Iki ketara nek sing lanang turu sing wedok cekelan HP. Kalau memang kebahagiaan sifatnya materi, mosok KDRT gara-gara kurang materi. Tidak, materinya cukup tapi juga tidak bahagia. Pingin jenengan uripe bahagia? Milih ndi Bu? Dadi wong sing bahagia karo dadi wong sing sukses, duwite akeh. Oh, mama, kedua-duanya. Wes ora leh milih. Iki soalnya akeh pengusahane. Milih ndi duwe bojo sing sukses, duwite akeh, siji pilih. Nomor loro,
jabatan tinggi, kaya raya, terhormat, bojo sukses, bojo terhormat. Sing nomor telu, bojo sing bahagia, milih ndi? Ana sing mikir, bahagia melarat mosok eneng. Wis mikir iki, Pak. Bahagia melarat mosok. Ada satu kisah. Ada seorang sepasang suami istri yang punya 3 anak. Suaminya kerja di luar, setiap pagi berangkat jam 7 pagi, pulang jam 4 sore. Sedangkan istrinya di rumah merawat anak-anaknya. Kemudian ternyata di luar ada 3 nenek. Yang 3 nenek ini, 1 normal, 2 normal, 3 buta. Kelihatannya seperti itu. Istri ini keluar rumah, ternyata ada orang yang memegang perutnya 3 nenek ini. Nek, kenapa perut nenek dipegang? Kami lapar, sudah seharian belum makan. Bolehkah aku masuk ke rumah untuk sekedar mendapatkan makanan? Maaf Nek, di rumah ada 3 anak saya dan saya. Suami saya belum pulang. Tunggu sebentar, menunggu pendapat suamiku. Kalau suamimu mengizinkan, maka nenek bisa sepuasnya ikut makan bersama kami. Tapi kalau suamiku tidak mengizinkan, pangapunten. Estu Nek. Ditunggu beberapa waktu, suaminya datang. Ketika mereka kumpul makan bersama, Mas, sebelum kita makan, ya Dik, di luar itu ada 3 nenek. Yang 2 kelihatannya normal, yang 1 kelihatannya buta. Atau sebaliknya, kami nggak tahu, yang penting ada 3 nenek. Terus mereka lapar dari pagi belum makan, ingin minta makanan kepada kita. Ya sudah, ajak masuk saja. Ajak masuk saja. Kita makan bersama nggak apa-apa. Memang suaminya ini suami soleh. Akhirnya suatu saat, setelah suaminya mengatakan seperti itu, istrinya keluar. Nek, suamiku alhamdulillah mempersilahkan, mari kita makan bersama. Tidak Bu, kita sudah punya janji. Nenek ini namanya kaya, yang ini namanya sukses, yang ini kasih sayang. Pilih salah satu di antara kami. Kalau Anda mau yang kaya, ajak kaya ini masuk ke dalam rumah. Kalau ingin sukses, ajak salah satu yang sukses ke rumah. Kalau ingin kasih sayang, masuk ke rumah. Sebentar Nek, pilihan ini pilihan yang berat, biar saya tak perundingan sama suami dan anak-anak. Setelah makan, kembali, Mas, mereka tidak mau bertiga Mas. Harus pilih salah satu. Sampai pilih kaya, sukses, atau kasih sayang. Lah nek aku yo kaya Dek. Nek kaya uripku kepenak, anak-anak yo makmur. Jiri bojone, yo ora kaya sukses Mas. Kaya ora sukses yo ora penak. Akhirnya terjadi perdebatan di antara suami istri. Anaknya yang 3 ini mendengar dan melihat. Pak, Ma, ya nak, saya punya teman Ma, bapak ibunya kaya raya, tapi nggak sayang sama anak-anaknya, sehingga anaknya murung, nilainya jelek, dan di sekolah nakal. Saya juga punya teman anaknya pejabat, bapaknya sukses, tapi anaknya tidak pernah diberi kasih sayang, tidak diberi waktu, sehingga anaknya sekarang pangapunten
main sabu, main motor, dan lain sebagainya. Kalau saya boleh memilih, keluarga kita ini keluarga yang penuh kasih sayang. Bu, iya bu, ya wis, nek ngono milih kasih sayang. Istrinya keluar, yang namanya kasih sayang siapa? Yang namanya kasih sayang ini. Kemudian kasih sayang ini berjalan masuk rumah. Ternyata nenek yang dua ini saling bergandengan tangan, pegang pundaknya, masuk. Loh, kenapa yang dua ikut masuk? Katanya hanya kasih sayang. Ibu, yang kaya ini buta, yang sukses ini buta, yang bisa melihat hanya kasih sayang. Kalau sampai milih kaya, maka Anda memilih yang buta, yang lain bisa jadi ketinggalan. Tapi kalau Anda memilih kasih sayang, maka sukses dan kekayaan akan datang ke rumah. Bahasa seperti ini bisa dipahami? Milih kaya, sukses atau kasih sayang? Kalau suami pulang bawa uang, alhamdulillah, barokallah, matur nuwun Pak yo, kasih sayang. Wong lanang cerdas dadak. Oh, lebih kono, wong cerdas kok. Akhirnya wong lanang sing model ngene iki cepet sukses, cepet kaya. Iki ora kok terus sing melarat-melarat ora kasih sayang ya ora. Wis tak kandhani ana raja dadi wali, ana raja ana wali, ana loro karone, ana raja ya dadi wali. Sudah, berarti pilihannya tinggal itu. Bagaimana untuk menciptakan kasih sayang dalam keluarga? Paketnya dua. Kasih sayang, kebahagiaan dalam keluarga, ini paketnya dua. Tapi sebelum itu tadi pertanyaan saya belum dijawab. Kenapa sekolahnya tinggi tapi masih cerai? Kenapa universitas semakin banyak, perceraian juga semakin banyak? Karena dua hal. Mereka menikah belum tamyiz, belum ngerti, tapi sudah balik. Apa bedanya tamyiz dengan balik? Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam niku menikahi Sayyidah Aisyah usianya 9 tahun, sehingga utek-uteke bocah nom-nom sing ora genah padha muni. Kanjeng Nabi piye karepe bocah cilik umur 9 tahun kok dinikah? Seperti diskriminatif terhadap wanita. Ada mahasiswa tanya seperti itu, nek sampeyan takok aku, pikiranku cek padha karo sampeyan. Bocah nom zaman saiki janggal. Tanya sama ibu. Ibu kula niku kula tangleti. Mbok, jenengan nikah tahun pinten, Mbok? 52 le. Ibu saya menikah tahun 52. Umur jenengan niku tahun 52 pinten, Mbok? 12 tahun. Jadi ibu saya menikah, dinikahi bapak, iku usianya pinten? 12 tahun. Bocah nom-nom saiki padha mikir, termasuk aku yo mikir. Umur 12 tahun iki yo mosok kena dinggo. Sampeyan yo mikir ngono enggak? Padha mosok kena dinggo. Ajeng tanglet mboke mboten kepenak karena orang wanita lebih sensitif. Wanita itu Rasulullah menggambarkan dari tulang rusuk yang bengkok. Tulang rusuk yang bengkok seperti dahan yang bengkok, dikencengno dadak keratak pedot, gak dikencengno bengkok terus. Terus nek ngurusno piye, Pak? Disangkal putung alon-alon. Cep taleni, cep taleni, cep taleni. Samawa ini termasuk sangkal putung alon-alon. Timbang wong lanang ra iso nuturi wong wedok, kon ngaji engko den tuturi kiyaine dhewe. Wes, kula tanglet ibu kuwatir tersinggung karena ibu niku wanita yang sensitif. Kula tanglet bapak. Bapak, yo nak. Terusnya jenengan riyen nikahi ibu niku umure ibu 12 tahun, Pak. Yo le umur 12 tahun.
Lah ngoten niku ya sampean langsung nggo Pak kula. Tinggo-tinggo piye ya ora kok. Bapak ngumpuli mbok mulai 5 tahun setelah pernikahan. Dadi umur 13 tahun tunggal saomah, 14 tahun, 15 tahun, 16 tahun, 17 tahun tunggal saomah. Turu jejer tapi gak laopo-laopo. 5 tahun ibumu belajar nyaponi omah resik, belajar memaafkan ketika salah, belajar menghargai ketika suami merasa direndahkan, belajar menghormati, belajar punya empati, belajar khidmah melayani. Setelah itu, oh berarti umur 12 tahun itu mbokem pun tamyiz, mbokem pun pinter memaafkan, mbokem pun pinter menghargai, mempun pinter menghormati, mempun pinter melayani. Umur 12 tahun, umur 17 tahun wong-wong Jawa ndarani wis patut porong bojomu. Sakniki umur 9 tahun Sayyidah Aisyah berarti sudah aqilah. Umur 9 tahun Sayyidah Aisyah empun tamyiz, sudah bisa menghormati Rasulullah, melayani Rasulullah, memahami Rasulullah, bijaksana, belajar memaafkan, menghargai. Sifatil Muhammadiyah al-Mahmudah. Berarti wong zaman biyen Sayyidah Aisyah umur 9 tahun nikah, ibu kula umur 12 tahun nikah, wis tamyiz tapi durung balik. Bocah wedok saiki, cah lanang saiki balik tapi belum tamyiz. Winginane pangapunten Mas, ning WA ana selebaran. Cah kelas 6 SD, WA-an padha kelas 6 SD nih. Papa di mana? Papa main kelereng, Mak. Hati-hati loh Pak, jangan sampai kalah. Bocah SD, SMP, wes papa mama, mereka sudah balik tapi belum tamyiz. Hari ini pemerintah Indonesia menetapkan tamyiz umur 19 tahun. Jadi cah saiki dianggap cilik nek gong umur 19 tahun, Pak. Masya Allah, prihatin. Ngono 19 tahun jak dianggap cilik, lagi tamyiz, masih banyak angka perceraian karena mereka pinter akalnya tapi gak pinter memaafkan. Mereka pinter skillnya tapi tidak pinter menghargai. Akhirnya podo egois, podo njaluk menang karepe dewi. Ini pentingnya nanti kita ngaji samawa kitab Adabul Islam fi Nidhamil Usrah, etika Islam dalam membangun rumah tangga. Kitabe aku tuku biyen 20.000. Mbah nek saiki piro? Sing iso tuku ora iso teko tok rapopo. Gunane apa sponsor sakmene kae nek gak iso nukokno kitab? Mi judes ki ya wong sugih, seblak salah ya wong sugih, masa urunan kitab ra iso nukokno. Pak Pra dadi vendore ya kudu tersinggung, gelem nyponsori ra gelem nukokno kitab. Tapi dadi wong Islam kudu isin umpama ditukokno. Wong Islam kok ngatong, wong Islam apa? Wong Islam yang memberi ya. Pun Allahumma sholli ala Muhammad. Terus bagaimana ciri khas keluarga bahagia agar kita keluarga ini menjadi keluarga yang bahagia? Terus Kanjeng Nabi, beruntung sekali keluarga yang di situ penuh dengan qanaah, menjaga lisannya dan bisa menjadikan keluarga yang murah senyum. Nek bahasane Kanjeng Nabi, keluarga sing bahagia niku keluarga sing iso hifdzul lisan, iso njaga omongan sing apik. Bu ngomong sing apik karo bapak, bapak ngomong sing apik karo sing wedok. Soale akeh wong wedok pinter basa karo wong liya, iso ngomong apik karo wong liya, tapi gak iso ngomong apik karo bojone dhewe. Ana Pak Camat liwat, ajeng teng pundi Pak Camat? Kaya sholihah ngono modele. Bojone dhewe disentaki bendina.
Teng mriki enten wong wedok model ngoten niku. Alhamdulillah. Jajal gak ono. Jajal. Wong sak mondokan ngene iki, masjid sampai kebek wong wedok-wedok. Jajal sing basa karo bojone angkat tangan. 1 2 3 4 5. Alhamdulillah, Pak Agus pun sukses jenengan. Didik wong 5 basa, alhamdulillah. Tapi nek bodoni luwih dosa lho ya. Sing takok kiai dibodoni luwih dosa. Hifdzul lisan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku nate dawuh, khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Sebaik-baik kalian adalah orang yang paling baik menurut keluarganya, dan aku Rasulullah adalah orang yang paling baik menurut keluargaku. Bangun keluarga niku sing penting wong jero, Pak. Pak, jenengan duwe bojo sitok, anak loro telu kok ora ngefan karo jenengan, loro, Pak. Istri harus ngefan sama kita, anak-anak harus ngefan sama kita. Piye carane ngefan? Jadikan mereka top klien kita. Nek wong pengusaha ngerti top klien kuwi apa? Ngerti nggih top klien nggih? Orang yang pertama kali kita layani, Pak. Bojo niku merasa terhormat nek mereka kita jadikan yang paling utama. Adapun yang kedua kan tidak utama lagi. Pangapunten, anak-anak akan mengidolakan bapaknya, anak-anak akan mengidolakan ayah ibunya kalau anak-anak merasa kita perhatikan yang paling pertama, top klien. Bangun rumah tangga itu ya dalamnya dulu seperti bangun rumah, pondasinya yang kuat, iman Islamnya dikuati, cagae dikuati. Setelah itu payonane wis dadi sing dilepon jerone dhisik aja njobone. Kalau jadi dalamnya sudah jadi, tinggal luar. Mulane jere wong Jawa biyen le, nek kowe ngelamar wong wedok, kepingin ngerti wong wedok, matamu melek sak amba-ambane, kupingmu jledekno sak ombo-ombone. Tapi nek wis kadung mbok nikah, nek wis kadung dadi bojomu, meremo matamu sak merem-mereme, ngopokno kupingmu sak kopok-kopoke. Jangan dengarkan apa kata netizen. Netizen niku tangga niku lho, Pak. Sing tukang maido niku, lha niku netizen. Bangun rumah tangga, dalamnya dulu yang baik, aja ngrungokno wong njaba dhisik. Nek wis jabane apa jerone apik lagi njabane. Lho ada lho Pak, orang bangun keluarga seperti bangun rumah. Ada orang bangun rumah itu Pak sing diapiki terase, Pak. Terase apik. Pak, jere sing wedok, ana apa to, Bu? Kamare bocor kabeh, Pak. Kamare trocoh kabeh, Pak. Mbok yo kamare dhisik, jere sing lanang. Halah, ora penting, ora ketok wong, ora penting wis to. Terase iki lho penting, terase penting. Pak, dapure, Pak. Wis ape ambruk, Pak. Kok teras wae? Halah, teras lho penting, teras. Sing penting diwasi wong. Terus akhirnya sing wedok muni, lah nek ngono rasah gawe omah, Pak, gawe teras wae. Wong kok menting-menting nang wong jaba, kuwi padha karo gawe teras ora gelem gawe